Aku kudu guyu. Kudu guyu karo Mas jenenge Mas Setia Abadi iki. Jarene Nem. Apa pacarmu jenenge Mas Dildo Nem jarene. Sampean kok ngerti Mas? Sampean kok ngerti Kok sampean iki cowok yang paling cerdas yang aku temui lho bolo Sampean kok pinter. Pinter bingit. Kok pinter sayang. Yo pancene Cainem iku pacare yo Mas Dilodo Dilodo gitu. Dilodo. Yo pancene Cainem iki golek gawe yo seli beneran iso meteng. You know what is the meteng? Meteng itu adalah bunting. Bunting wetenge blenduk ngono. Ngono. Mergone wong lanang iki upas, duwe upas. Kaya ulane luwuk ngono kae lek nyembur isek ngidoni bahaya. Ora mik trimo mlonyoh, tapi blending ya to. Jan kan koyo mesti dikompo ya, kompo koyo balon ngono lek disebul kan langsung iso blenduk ngono. Kuwi kuwareken geju. Mas Tia Abadi iki kan pinter kok wong iki. Jan cerdas. Enek meneh sing cerdas lho, Enek meneh sing eling tentang manuk panuwun iku wong ngendi. Enek sing apal yo Yo anyway terima kasih ya to. Jan sewayang gati karo Cainem lek ngono kuwi. Ya aku demen no sayang ya to. Kamu is the gati sama Cainem ya to. Pokoknya gati ya to. Dan you know that is not what the gatel. No. Gayane sok Inggris ngono. Ya to. Tapi wong seneng iku wong bunga atine iku jan jane iki yo Cainem iki yo pengen rek duwe gendaan ya to sing iso piye yo sing kaya jenenge wong ki iki edukasine gini Cak. Nek ora duwe pasangan, wong ki nek nang Indonesia kan nek duwe pasangan ora nikah iku kan mesti dikarani mesum ya to. Sing mesum lah zina lah dosa dan bla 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 dan sak piturute wis embuh lah dosa apa enggak hanya Tuhan yang tahu gitu. Sing penting aja nyolong bojone wong mek ngono kuwi. Terus intine lek memenuhi kebutuhan permuncratan gitu, perkintilan, perkuntulan, perketean niku ya pancen kudu ditokne kamu what is the pusing-pusing and in kepala dan you tidak muncrat dan tidak lega ya. Terus kamu begini, intinya iki nek piye yo? Untuk menolong diri sendiri iku yo berbagai macam. Berbagai macam iku carane apa ya diremes dhewe ya to. Gunung kembare awake dhewe iki diremesi, terus enek banyak varian dan kesukaane iku masing-masing. Enek sing gunung kembare iki diremeti dhewe, dipoles dhewe, enek sing dalan bayine iki diuyak-uyak dhewe, enek sing dideleki, enek sing dileboni Mas Dildo kemang, enek sing dileboni timun, enek sing dileboni kan iku tergantung fantasine masing-masing. Enggak apa-apa. Lelek sing ora duwe pasangan ya enggak apa-apa nggae barang-barang koyo ngono ki ya ndak apa-apa. Daripada nyolong bojone wong, jek dipisui wong nek konangan, mending gawe barang-barang sejenis kayet, gitu koyo Mas Dildo, seli karet, terus koyo sing geter-geter ngono kuwi terserah deh. Sing penting iku jangan melanggar hukum. Koyo to melanggar hukum memperkosa bocah di bawah umur. Lek sing mau perkosa sing wis dewasa ya ndak apa-apa, tapi ojo melanggar hukum. Memaksa mateni pencabulan ojo. Sing tuwek sing gerang kaplak-kaplak ki oke. Lek kowe duwe fantasi gagahi cah bayi-bayi ora usah. Ya to. Kowe wis ndasmu iki wis piye yo kebeken tai.
gitu. Mung sing gedhe iku lho sing iso ya to, sing gelem padha gelem lek kamu baik-baik, cara nge-treat cewek itu piye, pasti enek sing gelem. Terus sejene ngono, eee, koyokno, Sainem iku ya pengen sih duwe, pasangan, tapi pasangan sing digoleki Sainem iku nggak mudah polo, nggak mudah. Kudu sing penyayang, tanggung jawab, romantis, gedhi dawa, landung, suka ngiclik, terus, wonge iki perhatian, lucu, ya toh, gedhi dhuwur, wonge dhuwur maksimal lah. Pokoknya ya maksimal 170 lah kayak gitu. Terus pengen yo enek sing nguyek-nguyek gunung kembarku, enek sing njilat itwilku, terus yo enek sing intine yo pengen cuman kan nasibe Sainem ki tak semujur rezeki mencari duit. Lek mencari uang Sainem ki mujur, tapi tentang percintaan Sainem iki enggak mujur sama sekali bolo, enggak mujur. Sainem iku lek tentang percintaan iku sulit ngono. Jadi, lek untuk pasangan ya, ya mending karo Mas Dildo ki mang dia setia, bisa digunakan kapan saja, praktis, mudah dibawa kemana-mana, dan tidak berbahaya, tidak mengandung racun, semburan kayak ulo kadut sing urip, terus dhek iki enak, iso yo enak nggak enak sih. Sebenarnya yo lek panggah enak sing urip, sing enek nyawane ya toh, iso ngremeti gunung kembar, iso ngemik gunung kembar, iso nguyek-nguyek sing itwil-itwil, iso njilati itwil-itwil. Jadi eh butuhlah pasangan itu butuh sebenarnya kayak gitulah. Jadi ojo enek sing cangkeman. Iki nggak video-videoku lawas iku enek sing akeh sing cangkeman. Intine sing ngomongi nggak piye yo. Aku ngomongi apa? Nggak nggak duwe utek lah, nggak ngene-ngene. Gini loh Bolo. Aku itu menceritakan kisah hidup. Iya toh, kisah hidup perjalanan yang pernah aku lalui. Bukan aku ngajak kowe. Aduh, banyak yang menghujat aku di video-videoku lama itu. Jadi kalian iki kurang piye yo? Lek kalian punya banyak masalah aja nonton kontene Sainem. Kowe kok bakal emosi ya toh. Karena apa? Kowe kakean utang delok kontene Sainem jadi kowe engko malah ngujat aku. Omongane karena uripmu pas susah. Lele uripmu pas seneng, kamu akan ikut seneng. Iku file wong itu seperti itu. Lek file seneng iku ndelok apapun ikut seneng. Tapi nek kowe pas nggak seneng, moodmu nggak seneng, ndelok barang apik sekalipun panggahmu cacat. Itulah manusia, begitulah. Jadi aku ngerti kayak gitu loh. Nek wong aku pernah ndek kanca, wong seneng berbohong, ya toh. Sekali kepleset iku keceplosan kebohongane dhek sing isin tapi merasa terzolimi padahal dhek dhewe sing blon. Wis ngono ae boloku terus aja lali kete, tetap semangat mencari cuan, tetap positive thinking. Gunakan akal sehatmu, cara untuk berpikir pakai logika, jangan ditelan mentah-mentah. Wis aja lali kete, mergo kete ku mengencerkan